anggen ira lumaksana wis ngancik unggihan kang tinuju panjenenganipun Ibu Pangadi Busana Dian Mekar dekorasi ingkang den pandegani panjenenganipun Ibu Dian amarti tisaken adisara angka urut sepisan abebalangan gantal suruh ingkang tinemurosipun ingkang tinangsulan benang lawi lamun to suruh ingkang ginigit beda lawan kurp lan lumai ginigit padha rasane saha tangkeping asta penganten kakung Miah Putri Den Wiji Tirta Perwitasari ingkang kapendhet saking Kendhisari kawujudan Bokor Kencana Kendhi Pratala lumantar panjenenganipun Ibu Pangadi Busana hamiji astanipun penganten kakung Miah Putri ing pangajab Siratmaja risang penganten anggenya badhe mbikak bali wisma gesang bebrayan tansah atut runtut reruntungan bagya mulya tebih saking Guru Gudha lan Rencana saha linukar kawujudan Kalpataru Dewandaru Jayandaru kawujudan cengkir gading kembar mayang ingkang anggadhahi maknanipun penganten kekalih bebacanto kembar kekarepane kembar busanane kembar samudayanipun lamun to dodok sesibokan penganten putri kanthi tangkeping asta sumembah kaping 3 wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Ibu saha sumembah wonten ngarsanipun ingkang Raka Garwa nyuwun palilaing barokah idi pangestu anggenya hambika gesang bebrayan lamun to Siratmaja risang penganten kakung pun bagus Diki Ilham sarjana komputer keparang lumaksana hanggedruk Bantala saha amida antiga padha pecah sak nalika pratandha pecahing antiga wis nanjing saha pecah saking panggula wentahing Rama Ibu ingkang keparang hangayahi gesang bebrayan dumateng ingkang Raka Garwa pepudayanipun Den Wiji Tirta Suci lumantar ingkang Raka Garwa pun kenya ayu nunung eka puji lestari Den Sesuci badanira ingkang putra penganten kekalih saha mangkih badhe kalenggahaken minggah wonten kursi rinengga ya nglenggahi kawujudan kursi gading pawukir ya kursi Pajaka Mulya sagung para lenggah para punden ingkang kepareng panjenenganipun Ibu Pangadi Busana panjenenganipun Ibu Dian Purnamira Siratmaja risang penganten kakung Miah Putri anggenya hangayahi adicara pidakan 3 saha sampun katingal paripurna jumeneng so jinajaran akekanten asta sawetawis lumaksana angidri-dri jagating nuswantara kepareng panjenenganipun Bapak Abdullah Ma'ruf jurung pangestu saha kadherekaken panjenenganipun Bapak Sukarman Sarimbit bilih penganten kakung Miah Putri ing mangke kepareng badhe kapondhong binoyong kabopong kaendhit kaempit kanthi dodot sida mukti bilih penganten kakung Miah Putri anglenggahi kursi gading dampar pinasri
lumantar ungling gending pahargian saking panjenenganipun wahana wedal kawula sumanggaken. Purnanira Sirat Maja risang penganten putri penganten kakung pun bagus Diki Ilham saha pun kenya ayu Nunung Eka Puji Lestari kapondong kabopong kagindong bebasanto kandhit kampit panjenenganipun Rama Ibu kadherekaken ginarubyuk para remaja putra remaja putri saestunipun putra putrining Brumas lamun to penganten kakung Mbah Putri Anggenya lumaksana anggadhahi raos pangati-ati tindakira penganten kakung Mbah Putri lengkeh kadya pindho singolip arep-arep tindakira Sri penganten kakung putri tumuju wonten ing kori-korning wangunan ingkang pareng anglenggahi kursi gading pawukir ya kawujudan kursi Pajaka Mulya lamun to Cinandra lumaksana Sirat Maja risang penganten kakung Mbah Putri dumugi unggihan kang tinuju lamat-lamat kapiyarsa anggenya lumaksana wis caket mring kursi nenengga ya kursi gading dampar pawukir lamun to Rama Ibu hanyepeng badanira penganten kakung Mbah Putri saha ngrapal japa mantra ingkang putra putri penganten kalenggahaken pinarak lenggah anggana raras sampun katingal bilih ingkang putra kekalih pinarak lenggah anggana raras jinajaran akekanten asta Rama Ibu ingkang pareng anglenggahi kursi rinengga lumantar ungling gending ketawang wigaraning tias andherekaken adi cara sungkem